Waosan crita cerkak kanthi irah-irahan, yen ora ana adikku, uripku sepi. Anggitaning klasik. Ing sawijining desa cilik ana loro sedulur jenenge Rara lan Bima. Rara kuwi menengan, seneng nglukis lan ora seneng rame. Adine si Bima kuwi cerewet, seneng takon wae lan hobi ngganggu mbake. Saben sore Rara ing kamar fokus nglukis. Nanging Bima mesti wae ngganggu karo segudang pitakonan sing kadang ora penting blas. Sore kuwi Rara lagi fokus ngelukis pemandangan sawah kanggo tugas seni. Baru wae kanvase kenek cat, lawang kamar kebuka. "Mbak, kowe lukis apa? Kok ijo kabeh? Iki sawah apa kolam maca?" Sinau meneng dhisik, Bim. "Iki sawah lan urung dadi. Wes, aja ngganggu, aku sik ngerjakne tugas." Bima nginceng lukisane banjur lungguh ngarep meja. "Mbak, kok langite biru? Nyapa ora ungu? Spesial titik ben estetik." "Awakmu iki mesti takon wae, tapi takon sing ra nggenah." Bima malah guyu terus takon maneh. "Mbak, aku iki ganteng apa ganteng banget? Nek aku dadi kucing, kowe tetep seneng aku ora? Mbak, nek tak senggol saitik wae, kowe nesu gak?" Rara narik napas dawa. Nanging Bima tetep wae takon nganti Rara kesel. Akhire Bima metu ke kamar amarga Rara nesu. Kamar dadi sepi banget. Rara mikir, kok rasane sepi pol ya, biasane ana wong cerewet ning kene. Akhire Rara metu kamar goleki adine. Ketemu Bima lungguh ing ruang tamu dolan HP. "Bim, kok meneng ora takon-takon maneh?" "Lah mau aku takon diseneni, aku mikir maneh arepe takon apa." Rara kaget banjur ngguyu alon. "Ya wes, takono wae, tapi siji-siji, aja langsung kabeh-kabeh mok takone." Bima langsung sumunar. "Ye, oke Mbak, pertanyaan pertama." Wes, engko wae, aku isih pengen nglukis bar iki." Bima ngguyu sing dasare kuwi usil. Rara sadar yen tanpa Bima uripe bakal sepi. Senajan cerewet lan ganggu, Bima iku sumbere rame, sumbere ide, lan sumber semangat saben dina. Kadang aku kesel karo bocah iki, tapi yen ra ono, aku sing malah kangen. Yen ora ono adikku, rasane sepi banget. "Mbak, aku krungu loh." "Halah, ra usah GR." Tapi ing jero ati Rara mesem. Adine pancen ganggu lan cerewet, nanging ngangenake.